pemusik, musisi, penyanyi iki ya gen entuk. Alah, wong mboten enten sak menit pun telas lho kok jenengan iku. Ya, mangga Bukit Berbunga. Mangga. Ya. Hidup kita bunga. Terima kasih. Aku ngrimbayangke mimine Sahur. kaya kelingan nek ning omah ae. Pripun ta? Terus anake nglilih. Oh alah. Nggih, matur nuwun. Monggo tasih berpacu dalam melodi niki pokoke. Wis. Kowe iki tak wenangke Mbak Princess, Mbak April. Nggih. Karo Mbak Mimin. Oke. Sekali lagi lolos. Oh Oke, lolos. sekali lagi lolos. Lagune apa, Le? Iya. Kerinduan, Pak. Oke, baik. Kerinduan. Sinten? Pak Bayan. Wah, Pak Bayan diaturi. Pak Bayan, badhe nyanyi ki Mbak Pak Bayan. Oh, wakil nggih, ya. Ya. Kerinduan, Mas. Ibu-ibu RT 2 kompake nggih Pak Bayan. Siap. Ibu-ibu RT 2 matur sembah nuwun buburnya enak sekali. Iya. Tahun ngarep aku nek disuan kirine apa anu nganggo rok mini ayo jus mek ketok dadi ngen ganti ngen salin rasa ngoten lho maksudnya. Apa India sing kita udel ngono ya, Jas? Kok nggo rok mini bocahmu inguk-inguk. Men sapa malahan. Wis disusul karo dulurmu anu Karanganom. Anu, Pak Didarman bebek. Oh, Darman bebek. Wah, rasa baene. Darman meri bebek ra tekan nggon aku kok. Bulane nusul ora sore mau ya. Nggih, terima kasih matur nuwun. Muga-muga bebeke laris Mas Darman. Amin. Regane rokoke ora tekan kene dadi ora mudeng. Ya wis ora sudi amin nek ngono. Rasudia. Kowe kok tegemen lho. Lah mriki ya Lah jake mboten siap tekan mriki ora tekan sida. mriki ora ate diamini apane ora kok ora tekan kene bebek ora tekan kene kok diamini. Iya. Pokoke nek kaya Mas Darman ki. Amin itu gaten wajibe. Oh iya. Mangga kerinduan. Kerinduan. Request dari Pak Bayan. Mbak Mimin, Mbak Princess. Injih. Dawe sami-sami ngaturaken Sugeng Riyadi sedaya lepatnya pangapunten. Aku dadi wong tuwa. Aku wis tuwa apa urung to, Min? Pripun? Wis tuwa apa urung? Pinten to Pak Anjen 50 setunggal to? Heeh, 51 mlaku punjul 6. Nggih dereng sepuh. Dereng sepuh. Nggih pun uzur. Kaus. Pak 56 aku 50 yo katik 6 tahun. Jenengan 56 to? Aku 50. Waduh, ya wis ora apa-apa kowe ngenomno, kowe ora ngenomno ya. Wis ajeng botok riyen raine men rodok patut disawang. Ha iya. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Ya, nggih, matur nuwun, padha-padha aku dadi wong doya mesti akeh lupute Mbak Princess, Mbak Mimin. Sembah nuwun yo, Nduk Retno Muninggar. Mbak Retno Muninggar ya karo Mbak Ria Pamungkas. Ya lagune apa monggo sing duet. Ah sing anu akur. Oh iya. Enggak. Ya, Mas Acong siap Mas. Di Mas Acong ning rawi. Ya. Nggih, tindak rene to Mas ya. Nggo goro-goro pisan-pisan ya. Ya. Ya sak lagu ya. Mangga ya Cong diaturke kaya apa Mas Acong tindak mriki Mas. Gala-gala mau wis ya. Wis kok. Yo. Mangga, yo. Ayo Mas Kicuk, cepet Mas. Yo. Masa ngadino saking Pondowungu Bekasi Taksi Monitor Seranggon. BMC Mas Joko Santo dari Seranggon. Leper.
matur nuwun Haku Gandrung wis diaturke. Ah, nggih. Oh iya siap. Nggih. Heeh, mau ning sing ngrasakake lagune Lewung, ya. Heeh, diaturke, ya. Monggo nduk mumpuni Mas Acong, monggo tindak mriki Mas. Yo. Nah, ribut ya ini ora kanggo ora apa-apa. Sing penting wis bayaran to, Bu. Ribut ra kalap pisan. Ora kalap. Pedot. Aduh. Monggo pundi Mas Acong? Tindak mriki Mas. Delik. Ya. Siap. Wah, kene kok ya sebut kait sore mau kok ya. Ya pun kowe sing iso ngladeni Mas Acong ki kowe. Yo. Oh, monggo. Monggo niki Mas Acong. Heeh. Nggih, monggo Mas. Lagune napa ditari yo? Lagune napa Mas? Liwong. Ki ora duet kok ya. Duet pisan. Gala-gala mau wis ya. Gala-galane mbon. Cuma kamu ya, Pak. Cuma kamu. Cuma kamu monggo ya ta diaturke. Cuma kamu ya. Iki apa Mas Tito engko ya duet Mas Tito nek kersa. Ya monggo. Yuk, cuma kamu.
bersama Mbak Mumpuni dan Mas Acong. You. Asik yo. Terima kasih matur nuwun Mas Acong saha sedaya para warga masyarakat ing Dukuh Gondang saha Njaten lan Gunungan. Yo pungkasane lagune Lewung. Ya.
Lagune Lewung Mbak Mumpuni, Mbak Ria Pamungkas dan Mbak Artno Muninggar, monggo. Yuk monggo Cah diaturke lewungnya kaya ngapa? Yo, ya monggo. Matur nuwun Kang Gareng Bagong yo kae Ndara Harjuna wis miyos. Mareka den prayitna semuri resika balik titya ninggandayani Kakang Semar kula wonten pangendika ingkang adhawuh nganti ndak rewangi njajah desa Milangkori njalak peningal ngebun-bun laku anggonku ngumpadi marang mindrane Kakang Mas Haryo Sena ing pangajap nedya ndak sora wedekake ana ngersane sang penemban Begawan Bima Suci sayekti pandhita ingkang anyar katon mapan ana ing pertapan Araga Kelasa Kyai langkung prayogi Den kula tansah nayogyani dhateng lekasipun Ndara Janaka ayo ndak kanthi aja nganti adoh-adoh marang laku jantraku Kakang
Wilayana mati-mati weruh mamet trilasa mangwuh peksi manyura sawung kloro hamelungi wancine wis kakatenjang hayorowan hamurwani na tapira rukun limo mana Mbah Hyang Maha Suci mrih yuwana kang sinandang ing donya tumekeng Hung wilahe ngawi genamastu Purnama Sidam Kakang Narada kawula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh Adi Guru marmane jeneng kita waduh ulun awe cerak saya ulun raketake mung siji kang ulun dawuhake kemareng paduka Sang Hyang Jagat Girinata ingkang ndak penggalih rina pantaraning ratri tanana liya pangari bawa gara-gara kang tumempuh ing Kayuwangan Suralaya awit katarik daya panguwasane Sang Brahmana anyar katon ingkang mapan ana ing arga Kelasa aglar Sang Bima Suci. Wani ambabar kawruh panunggal tandha yen to kepengin bakal ngungkuli marang panguwasa ulun. Kakang Narada punapi? Ulun mundhut pamrayogane Kakang Kaneka Putra. Ladalah pragenjong Pak Pangwarudaya kali yodhe mengetan parane halat kater. Adik Guru mugia keparenga paduka anggagapi dhateng keparengipun Sang Bima Paksa inggih Sang Bima Suci. Tuhu menapa gegayuhanipun sembada hambabar kawruh panunggal kasampurnaning dumadi ing donya prapteng delahan. Menawi to ing mangke Begawan Bima Suci nedya mirang kampuh jingga ngungkuli dhateng panguwasanipun Sang Hyang Jagat Girinata mugia keparenga paring bebendu dumateng Sang Bima Suci. Nanging menawi Bima Suci anggadhahi gegayuhan ingkang saklangkung luhur budidaya murih katentremaning jagat menika paduka Sang Hyang Jagat Girinata keparenga
hanjangkung dhateng sedyanipun Bima Paksa. Palogon lakuning lekas lukita linuding kidang kadereng momong memangun manah rahayu haywana tanah kolong gumolong manadukara karananira mangapus Putra Ulun Bathara Indra nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh. Jeneng kita Ulun Dawi andingini laku ngrencana marang gegayuhane Bima Suci. Yen to bener becik gegayuhane Bima Paksa, Ulun mangayu bagya nanging yen to mirang kampuh jingga nedya hangungkuli marang panguwasa Ulun. Bebendu apa ingkang nedya Ulun paringake marang Bima Suci. Om kajawi ngestakaken dawuh timbalan paduka wangadi pukulun. Saranane wong yen luhung betah topo orang guling elinga solah jatmi yen wacana kudu manis Rere sarada pawana teng ranu
tresing karasanira dening kanyut manis elingira Gusti Bung wilahe ngawi genamastu Purnama Sidam ndak waspadakake iki kaya Harjuna ingkang katemben prapta ana ing Haraga Kelasa kawula nulinggih Penemban sumungkem pangabekti kula mugi kunjuk ya Arjuna wis tak tampa banget panarimaku pangestu kumara diage tampanana dahat kula pundi wonten ing mustaka mugi andadosna jejimat ana wigati apa dene Janaka teka ana ing Haraga Kelasa menapa leres bilih paduka aglar Sang Bima Suci inggih Sang Bima Paksa ingkang mangasrama wonten ing Prapan Haraga Kelasa ya pancen bener haturmu Janaka Penemban waleh-waleh menapa sowan kula wonten ngarsa paduka ewang adi Penemban kepengin badhe nyara wedhekaken mindranipun kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara inggih Kakang Mas Bratasena sak sampunipun kula pinanggih kalian kadang kula Kakang Mas Bratasena ing pangajab kula nedya suwita wonten ngarsa paduka Sang Penemban Begawan Bima Suci Janaka kawula nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh ndak tampa pasuwitanmu ana ing kene nanging bab kawruh panunggal mengko dhisik menapa ta sababipun dene pawarta ingkang kula tampi bilih paduka nedya ambabar kawruh panunggal ewa semanten pun Harjuna nedya anggayuh dhateng ngilmu kawruh panunggal kala wau ngerti ya syarate wong nampani wejangan ngilmu gaib kados pundi Penemban yen durung ngerti ndak tuturi syarate kang sepisan ya kuwi Janaka kudu percaya tegese percaya marang wulan kang ditampa sabab yen to tanpa kapercayan gedene maido ngilmu iku yektine ora duwe daya apa-apa malah bisa salah kedaden yektine bakal mbilaeni kawula nulinggih Penemban wontene syarat ingkang kaping pindho kudu gelem kang sarta wani nglakoni isine ngilmu sabab ngilmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas iku santosa santya budya pangekese durhangkara iku syarat ingkang angka loro jalaran ngilmu kuwi angele malah yen to wis ketemu saabot-abote wong nganggokake isih luwih abot oleh nglakoni kawula nulinggih Penemban wontene syarat ingkang pungkasan ya kuwi kudu nyingkiri pepacuh aja nganti netepi bebasan turangga mamah kendali gajah ngidak rapah palang mangan tandur yektine abot sapu dendane sabab kaluputane wong durung ngerti iku isih enteng hukumane merga durung mangerteni nanging tumrap wong kang wis ngerti piwulan becik mongko nrajang angger-angger kuwi pidanane luwih dening abot kawula nulinggih Penemban Janaka apa jeneng sira saguh netepi syarat tetelu iku mau Janaka Penemban kula sagah ngestokaken dawuh paduka Kanjeng Penemban ya syukur bagi sewu sekedhik jumurung kang mangkono samekta ing gadis sawiga ing diri
aku nedya mbabar kawruh panunggal sangkan paraning dumadi ing donya prapting delan marang jeneng kita Janaka. Lir Kartika panjresuk sumilak wadanya kengis kongasadining kusuma memalaya wilujeng nagri krahitanen dimen ngrada layap-layap lir liyeping aluyup yen Harjuna wis gambuh kang sarta wis angambah ing alam pasumpenan nadyan ana padhang nanging yekti dudu padhanging Rahina ana peteng dudu petenging wengi ing riku Sang Bagus urumaos ayem tentrem nikmat mupangat tatan winasesa ing duka cipta pungun-pungun Sang Pamadya midhanget pangandikane Sang Bima Suci dadya nilingaken karna Sang Bagus dawah plak Kapidara bumi gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir gintanging sang mawe kandrung Janaka nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh penemban sawise jeneng sira mapan ana ing kene piye rasa pangrasamu penemban salaminipun gesang kula dereng nate ngraosaken raos ayem-ayem tentrem nikmat mupangat kados wekdal punika. Babar pisan boten wonten tilasing raos duka cipta lan sangsara. Lajeng keparenga paring dawuh kula sak mangke punika mapan wonten ing alam punapa penemban. Arjuna ya ing kono kuwi tunggal jatining kahanan kelawan gesang kang sejati kang ora kaprabawan dening owah gingsiring jagat lair mula ing kono wis ora ana panggresah kang sarta panggresula anane mung ucap syukur lan panarima mungguh babare dadi rasa bungah lan mulya kawula nulinggih penemban sawise mengkono Janaka saiki kowe wis weruh wewujudan apa penemban samangke kula nyumurupi wonten makutha jajar-jajar cacahipun wonten 9 ingkang gangsal dumados saking kencana murni dene ingkang sekawan roncening mutiara salajengipun